Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolo-bolo satu mancing. Nah, di kali ini, bolo, kita akan menuju ke spot mancing dan wisata Telaga Claket. Nah, iki aku tekan perbatasan antara Wonogiri karo Sukoharjo gitu. Nah, iki masuk Wonogiri sukses. Bolo. Pokoknya selain tinggo wisata, kene iki ya iso tinggo mancing, bolo. Kanan jalan iki Bakso Mutiara. Maju meneh iki enek halte bus Tran gitu. Nah, iki maju sithik, nek lurus kae ke arah Wonogiri kota. Ade pertigaan iki belok kiri, bolo. Set. Nah, lewat iki terus, nuruti dalan iki terus pokoknya, bolo. Lewat perkampungan ya tetap hati-hati. Iki lho kan tugu Sendang Ijo. Lurus meneh, bolo, pokoknya lurus. Nah, ngarep kae nek rel kereta api. Jangan lupa tengok kanan, tengok kiri, dan hati-hati. Mbok menawa keretane lewat. Nah, iki sik gas lurus terus, bolo. Lah, iki ngarep iki, bolo, iki enek perempatan iki. Perempatan ngarep iki lho. Iki nek nganan iso tembus ke Selogiri dan seterusnya. Kono iso daerah etan, kono ada ambil kiri iki. Iki kiri iki lurus terus, bolo, wis ora nggo menggak-menggok, pokoke gas terus. Nah, sampai teko iki wit-wit jati iki to. Ngarep mengko ana pertigaan, bolo. Nah, ngarep delok meneh. Nah, iki delok meneh iki enek pertigaan, nek kiri neng arah Dam Colo kuwi. Iya toh, Dam Colo ada sing lurus, bolo. Nah, iki kiri Dam Colo ada sing lurus, bolo. Pemandangannya ya tetep sahdu no, bolo. Tetep pokoke kontenku tetep masuk lah. Nah, aja lupa, aja lali subscribe karo di like-like ya ora apa-apa. Nah, iki tekan nggo spot-spot foto-foto, pokoke spot apik pokoknya, bolo. Daerah kene iki sahdu banget. Nah, kae samping kiri kae Sungai Bengawan Solo kae. Sungai Bengawan Solo. Iki maju meneh. Nah, iki ngarep iki, bolo, wis tekan Telaga Claket. Nah, iki lho. Pemandangannya ya sahdu to, nek gunung-gunungnya barang. Nah, mlebu mancing kon kene iki lho, iki parkir sepeda motor to ngarep iki. Iki nek pong parkir iki, nah, mlebu niku lho do mancing. Nah, demikian ya, bolo, info dari saya rute ke spot mancing dan wisata Telaga Claket. Semoga dapat bermanfaat, bolo. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.